ngunduh woing pakarti panglimbang 5 menit dino setu wagi tanggal 19 Oktober tahun 2024 kapetrik soko Injil Lukas bab 12 ayat 8 tekan ayat 12. Para leluhur ninggalake pitutur piwulang piweling kang banget ing adiluhung. Salah siji saka piwulang pitutur luhur mau ndak angkat minangka ira-iraan PLM kita iki. Ngunduh woing pakarti. Ngunduh woing pakarti ngemu teges menawa mbuh cepet mbuh suwe manungsa bakal ngunduh saka pakartine. Pakarti becik bakal ngunduh kabecikan, dene pakarti ala bakal ngunduh piyala. Sadermo conto, aku lebar wae nonton YouTube. Ing sawijining YouTube katon maling sepeda motor katangkep warga. Marga malah ngancam migunakake pistol lan sajam. Si maling mau dadi bulan-bulanane masa inggo tiwas. Kahanan saem perpratelan cecolo uga kapratelake dening Gusti Yesus sing waosan dina iki. Sabdo dalem Gusti mau unine mengkene. Sopo sing aku dadi muridku ing sangareping umum, wong kuwi bakal diakoni uga dening putrane manungsa ing sangareping para malaikat Gusti Allah. Nanging sapa sing ana ing ngareping umum kandha yen dheweke kuwi ora kenal karo aku, wong kuwi iya bakal diselaki dening putrane manungsa ana ing ngarepe para malaikating Allah. Sacara sinengker sabdo dalem Gusti iki ngemu teges bab sempulure pakarti ing donya ketuk ing alam kalenggengan kang nemtokake rahayu utawa bilaine sawijining wong. Tembung sangareping umum medharake kekeran urip manungsa ana ing donya. Dene tembung sangareping para malaikat nggambarake kahanan urip manungsa ing alam kalanggengan. Ing parapatan agung yang Rama kang kaadhep para suci lan para malaikat nangsip manungsa ing kalanggengan mau katemtokake. Diakoni putraning manungsa ateges mulya, kasilai putrane manungsa ateges bilai. Pitakonane yaiku kepriye pangakon minangka murid dalam Gusti utawa panyelak mring panjenengane dumadi. Pangakon lan panyelak minangka murid dalam Gusti katon ing telung perkara iki jroning gagasan, tetembungan, sarta tumindak utawa tingkah laku. Pendere dalam Gusti ngemban ayan dadi seksi menawa dheweke pendere utawa murid dalam Gusti liwat telung perkara kang siji lan sijine ora bisa kapisahake. Rikala wong ngaku ing tembung menawa dheweke murid dalam Gusti, pangakon mau ora cukup amung kawetu ing lathi, ananging kudu katuduhake ana ing cara anggone mikir kang selaras karo karsa dalam Gusti Yesus, sarta maujud ing tumindak kang selaras karo piwulang lan patuladan dalam Gusti Yesus. Wong kaya mengkono iku kang bakal kaakoni putrane manungsa ing sangareping para malaikating Allah minangka murid dalam. Dene wong kang pangakoni minangka murid dalem Gusti Yesus amung kandhek ing tutuk ananging ora tumus ing pikiran lan maujud ing tumindak mesti ora kaanggep minangka murid dalem ing kalanggengan. Isih eling to sabda dalem Gusti kang ngandhakake menawa dudu wong kang wuh-wuh tembung bab Gusti Yesus kang katampa ing kratoning swarga ananging wong-wong kang nindakake dawuhing Allah yang Rama kang tinampa ing kratoning swarga. Para sterno PLM kinasih akeh tinemu wong-wong kang padha ngaku minangka pendere dalam Gusti Yesus ananging pangakon iki ora katon ing pikiran utawa gagasan kang kawetu luwih-luwih katon ing tumindak nyata. Iki kabukti bab isih akeh wong Katolik ngaku Katolik ananging isih seneng korupsi, seneng adu-adu, seneng tumbak cucuan, seneng gawe kisruh lan giruh, seneng manas-manasi kahanan, enggo banget serik lan sengit rikala ana mulya nemu kabegjan. Menawa ana ing antarane panjenengan para pandemen PLM kang kaya mengkene iki, prayoga gage enggal iling lan dandan-dandan diri sadurunge sabdo bilai dalam Gusti teko kang tan mangerteni.
suwawi sami munjuk kunjung asuh dalam yang Rama yang putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Mugi nurna yang Rama yang putra tuwin yang Roh Suci kados sing mulo buka samenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjung asuh dalam yang Rama yang putra tuwin yang Roh Suci. Amin.